Lagi ki arep bakar-bakar karo kanca kok. Ton. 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 Iki mesti rewang ngene karmi ya bakar-bakar iki. Wah, jes jare iki. Iki mesti rewang kene iki gitu iki. Wong arep turun kok iso layapan rewang-rewang iki jeneng tangan aja tenan. Jan sempremet tenan kok aku iki masakne bocah kayak iki. Rewang omahku iki paling. Tenan kok kowe. Mesti nang omah iki jelas iki. Wong kok sempremet. Ton. Ton. Apa sih sing mateng? Ton. Bumbune wis mateng ya? Wong bengok ya meneng. Lah nyapa to, Pak? Lah aku ki pengen nawar kanca lho. Balik ngarit. Iki rong mateng entek.